Selamat malam bolo. Ki ngelembur bolo, ki anyaman kerep iki anyamane arang. Ku sing sik proses. Yes ngene iki kegiatane bolo, ngelembur bolo iki. Alate ya ngene iki, alate. Ki sing cilik bolo iki. Ki alate iki. Resek. Keadaan kandang ini iki bolo. Lembur. Iki sing ditandangimu iki bolo. Iki wis pengalusan. Iki wisan. Oke. Salake urung mari ning jaba. Iki sing cilik. Iki reseke taene pringe resek kabeh kangge iki bolo. Yo ngene iki keadaane omahku bolo.